Dina Kloro uji kompetensi kanggo pejabat eselon telu ning lingkungan pemerintah Kota Cirebon kian dilaksanakan ning salah siji hotel ning dalan Siliwangi Kota Cirebon. Kanggo Dina Kloro uji kompetensi cuma diisi ning eselon telu A karo pengujian diskusi lan interview. Ana 35 pejabat eselon gantian kanggo maparakan materi lan gagasane melalui permainan peran kang dadi pejabat tertentu. Sing tes kian unggal pejabat bakalan duwe nilai ning jerone ide lan penyampaian konsepe. Sedangkan interview kanggo ngewerui kecocokan kemampuan kang didueni. Tes kian kanggo nilai psikologis. Kepala BKPPD Kota Cirebon ngakui masih ana papat pejabat kang beli hadir. Loro di antara pejabat kun lagi kelaran, lan loro maning lagi umroh. Kepapat pejabat kian bakalan jalani uji kompetensi susulan sedurunge rotasi lan mutasi. Uji kompetensi kian bakalan berlanjut maning sampai sukiki. Hasil tes bakalan metu akhir wulan kian, kanggo dadi bahan pertimbangane wali kota Cirebon sedurunge pejabat di rotasi lan mutasi. Muhammad Amrin, RCTV, Cirebon.